Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Laporan Tugas Penyuluh. Kali ini kita akan mendengarkan tausiah dari Gus Kautsar atau Kiai Haji Abdurrahman Al Kautsar dari Pondok Pesantren Al Falah. Beliau akan bercerita tentang waliat matu tasmiyah atau walimah, tentang pemberian nama kepada sang anak yang baru lahir. Marilah kita perdengarkan tausiah beliau dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Monggo kita simak tausiah beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. La hawla wa la quwata illa billah. Para habaib, para bini sepuh, para kiai ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus As-Sayyid Ahmad Ali Idrus lan sedaya rencang ingkang sampun dherekaken lan ingkang kula tresnani rencang kula sedherek kula Mas Bagus Wicaksono. Jenenge Wicaksono nita Dwi Wicaksono. Wa hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, alhamdulillah wonten dalu punika kita saged pepanggihan, saged sareng-sareng dherekaken sholawatan lan awrat-awrat ingkang wau sampun dipun waos sekalian Sayyid Ahmad. Mugi-mugi estu-estu dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pepanggihan kita menika estu-estu wonten kina lan faedahe. Lan sing paling prinsip mugi-mugi barokah dhateng Al Maulud putra saking Mas Bagus menika. Kula niku saestu mboten ngertos menawi wonten ajaran iki. Kula mboten paham menawi ternyata tasmiyahan dalu punika niku dipun selameti tenanan kambe Mas Bagus. Paham kula nggih, kula namung dikabari kula badhe ngadakaken walimati tasmiyah. Nggih paham kula jenenge tasmiyahan ya pokoke mangan. Kanten al-walimah niku ta'amun yutakhad li hudusis surur, sebuah makanan yang diolah, yang dimasak karena ada kebahagiaan yang datang. Jadi urusan kula mriki niku urusan mangan-mangan, mboten urusan ngaji. Mangane kula ket wau dijak ngaji niku mbulet mboten mergo napa-napa, kanten pancen niate ke ngomah niku golek mangan, gak golek ngaji. Mergo nek mek ngaji mawon kula teng omah niku nggih ngaji. Dadi nek teng mriki kan ngaji ngoten kula pun awang-awangan kula. Tapi mboten napa-napa wong. La amalaka idkhalis suhur. Mboten wonten amal sing paling sae ngungkuli koyok bungane kanca, bungane dulur. Barang sepele tapi cukup sulit untuk kita lakukan, memberikan satu kebahagiaan kepada orang lain. Apa maneh kuwi kanca, apa maneh kuwi dulur. Makanya kepentingan saya mau untuk diajak ke panggung ini nggih kanten pengen supados Mas Bagus sak keluargi sedaya pinaringan bingah marem nggih. Alhamdulillah kawan kados Sayyid Ahmad menika, dan ternyata beliau dari jauh nggih panjenengan daleme Samarinda, Kalimantan Timur gitu. Luar biasa. Mugi-mugi kerawahan beliau estu-estu barokah dhateng kita sedaya. Wong kula wau nggih pancen rada terlambat, nggih mboten rada terlambat, pancen kakir pokoke wayahe mangan kapan. Lah kula jan mboten ngerti saestu. Makane nalika kula disusul utawa dipapak kalih mas-mas Banser kula pun kaget. Nyapa kok ana Banser barani. Biasanya Banser iki gawe masalah. Artinya mesti kayak penggawean ngoten lho. Dadi kula wah iki apa neh iki. Ternyata saestu. Nggih, sedaya mau padha mawon dah kali panjenengan sedaya lah.
pengine amrih maremne tuan rumah, maremne Mas Bagus sak keluargi, kula nggih semanten ugi. Mugi-mugi sekedhik sing saged kula aturaken mangke estu-estu saged mbingahaken sedaya. Pancen tugas awake dhewe ning donya niku hakikatul amr nggih. Bagaimana kita bisa memberikan kebahagiaan bagi orang lain. Ahabbun nasi ilallah anfa'uhum linnas. Orang yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala adalah orang yang hidup untuk bermanfaat bagi yang lain. Wa ahabbul a'mal ilallah sururun tudkhiluhu ala qalbi mu'min. Amal yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala adalah sebuah kebahagiaan yang bisa panjenengan berikan kepada orang lain. Lah angkane awake dhewe mriki niku kan sejatose namung dipun suwun nderek ndongaaken muga-muga putra sing nembe niki nembe lahir. Sapa Mas wingi jenenge lali aku? Aluf Rabbani Muhammad Wicaksono niku jenenge nggih kula. Sing jenenge nggih kula mergo nggih ya mergo kanca niku menasibe kanca niku ngeten nggih dikerjani kanca ae. Napa malih wong kaya Mas Bagus ngeten niki. Utang kula kathah. Wis akhire nggih Mas ya kudu manut mangkane aklil minadz dzunub yahun alikal maut. Kita ini diperintahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk meminimalisir dosa. Lek iso wong urip iku cara nglakoni dosa aja akeh-akeh. Tapi aja gak duwe dosa ya gak pantes menungso gak duwe dosa. Ya duwe lah tapi aja akeh-akeh. Kepentingannya supaya apa? Supaya yahun alikal maut. Supaya sewaktu-waktu kita mati ini tidak menjadi beban bagi kita. Maka awake dhewe gak ono sing roh. Kapan awake dhewe mati? Kula wau niku jagongan kali rencang-rencang sadurunge berangkat niku kula pun jagongan bab ngaji asline. Kali bola-bola sesat-sesat niku. Lha saestu nggih termasuk kula dhewe sing sesat wong nyatane kancane sesat. Cerita ada seorang waliullah istimewa namanya Ma'ruf Al-Karhi. Suatu ketika Ma'ruf niku dimintai makanan oleh seorang ibu-ibu yang sedang berpuasa sunnah. Ibu itu matur kepada Ma'ruf Al-Karhi, Kiai, kula niku poso, cuma kula niku mboten gadah napa-napa. Ketawise kula niku mboten wonten sing kula damel buka mangke dalu. Jadi dia ketika siang sowan datang Ma'ruf Al-Karhi kemudian mengatakan kalau beliau puasa. Dan sambat nek ora ono barang sing kena dipangan kanggo buka. Digetak oleh Kiai Ma'ruf Al-Karhi, seorang wali top nih. Kamu telah melakukan dua kesalahan. Yang pertama, kenapa kamu buka hubungan istimewa antara kamu dengan Allah Ta'ala dengan puasamu? Nyapa sebabnya kok awamu ngaku-ngaku poso? Yang kedua, kamu kok pede banget nek awakmu jik duwe nyawa sampai engko bengi, sampai engko maghrib iso buka. Yo mas yo akhirnya digai. Tapi diingatkan bahwa kita semuanya tidak pernah tahu kapan kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya nek duwe dosa ojo akeh-akeh. Aklil minadz dzunub yahun alikal maut. Kemudian aklil minad dain ta'ishhara. Lek duwe utang iku yo ojo akeh-akeh supaya kamu hidup merdeka. Kersane mboten kados kula ngeten iki. Aku lho niku badhe mboten teko undangane Mas Bagus niku wedi-wedi nek ditagih. Akhirnya dengan sangat terpaksa budal ya. Aku mek wedi nek ngono terus ana tagihan mlebu. Namung ngoten niku tok asline. Makane jenengan
Bener. Ya duwe utang gak pantes wong urip gak duwe utang gak pantes wong Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kagungan utang. Tapi ojo akeh-akeh. Mergo nek kakean ya ngene iki malah gak merdeka. Dikongkang-kongkon malah terpaksa manut. Terus terakhir wasiatnya fangdur aina tadur waladak fa innal irqad dassas. Fangdur aina tadur waladak fa innal irqad dassas. Bocah sing do joko-joko, bocah sing go wong payu iku nek milih bojo aja sak-sae. Sak-sae iki apa ya? Sak napa nggih? Sak petuke, aja ngawur, aja ngawur. Kamu kalau milih istri jangan sak kecekele. Aja dumeh nggih namung niki lho Gus Empon. Aja ketok bodoh kowe. Fa'innal irqad dassas. Kamu harus milih dengan sangat baik mana perempuan yang cukup baik untuk kemudian melahirkan anak-anak kamu. Niki wasiatnya Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ojo kakean dosa, ojo kakean utang, nek wis wayahe rabi milih bojo sing apik. Mergo iki adahe anak. Makane wangsul malih tengene. Situasi malam ini adalah situasi walimat tasmiyah. Muga-muga lare sing namine aluf rabbani menika estu dados lare sing salih. Dados lari sing sae. Kula teng pundi-pundi matur, as-shalih niku adalah alladzi ya'rifu huquqallah wa huquqal ibad. Diarani bocah apik kuwi, bocah sing ngerti hak-hak ketuhanan. Artine ngerti nek dhewe kaulane Allah taala. Kudu piye? Tanggung jawabnya apa, bebannya apa, kewajibannya apa. Lan ngerti hak-hak sesama. Jangan sekali-kali kamu merasa aman akan azab lan siksane Allah taala mergo awakmu menjalin hubungan yang sangat baik dengan Allah taala tapi kamu sembrono kumawani kambek wong-wong pepadang. Artinya awakmu gak duwe duga, gak duwe tata krama, gak duwe kepekaan, gak duwe belas kasihan terhadap sesama dengan alasan kami sudah sangat baik dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Salat mau lakoni, poso mau lakoni, zakat mau lakoni, haji mau lakoni, semua kewajiban yang bersifat keagamaan sudah kamu lakukan. Tapi kalau hubungan dengan sesama kemudian tidak kamu lakukan dengan sebaik-baiknya, ini semuanya akan menjadi masalah. Mergo Quran sakmono ambane ketika menyangkut perintah Allah subhanahu wa ta'ala itu semuanya muaranya ada dua. Bagaimana kita semakin takut dengan Allah ta'ala, semakin sadar bahwa kita diawasi penuh oleh Allah ta'ala dan semua yang kita lakukan pasti akan ada balasannya. Yang kedua adalah bagaimana kita menjaga hubungan antara sesama sebaik-baiknya dengan siapapun, bahkan mohon maaf mungkin dengan non muslim misalnya, apa maneh kode-kode islami mek sing sitok ora patek salat misalnya. Ini harus sangat baik, harus sangat baik. Kabeh mesti ngoten niku. Jenengan bendino poso, jenengan bendino mujahadah, bendino salat sunnah, bendino melakoni wiridan, bendino melu selawatan misalnya. Tapi gak ngregani wong tua. Misalnya sampeyan surga ambek neraka iku luwih cedhek neraka, mesti. Ketika kami atau ketika kita semua tidak mampu menghargai, menghormati orang tua kita, orang-orang yang lebih sepuh daripada kita, potensinya adalah yus neraka lah ukur. Yus neraka ning ngarep motor ngene. Bahkan acap kali orang yang sangat baik dengan sesama tapi gak pate api mbek pangeran, rodok sembrono ya poso ya kadang-kadang, salat ya wayah salat Id kan ya nek semodel ngono kuwi sampai lali saking gak tahu salat salat wayah bodo kuwabe madhep ngulon madhep ngalor dhewe misalnya saking wis lali deh. Tapi dengan orang lain itu sangat baik, tetap potensi maghfirah Allah ini sangat tinggi. Yang paling penting bagaimana kita semua ketika melakukan kesalahan sadar akan kesalahan kita dan tidak bangga sama sekali dengan semua kesalahan kita. Jangan cerita nih uang karena niku anu kula niku tasih mlampah niku teng mobil, ini mobil kok jenenge omah ya lali aku. Aku iku ndelok uploadane wong otok, kertas otok boten jenengan. Otok apa jenenge? Apa ya ning ngene lek karene apa?
dadu ya wis lah undi terus kak swab to malah ngesore malah lebih menarik maneh iku lho sing bal mlaku lho apa jenenge kok slot apa to slot tas saiki to apa ala cara zaman kula lek ngarani maksudnya alah gak kaya bal bekel mlaku lho wis ngono iku lah pokoke ana angkane ngesore lho ana angkane ngesore wakeh lho mlaku kok biliar piye to kowe biliar bocah kok bodoh men wae wis gumen itu bagus kamu tidak tahu hal-hal semacam itu bagus tutup wis pokoke ayo kaya kletek ya bener kaya kletek iki neker udah ndak hati entok ya cah SD nah kuwi kula ndelok niki dosa mboten ketika kita istiqomah melakukan itu dosa apa tidak? Guys, kamane awake dhewe nglakoni judi, ya sotok lah, kletek lah, apapun namanya. Iki dosa ora? Tapi Dewi Abdullah bin Abbas, "Walama ya'ti ba'da dzambi a'dhamu minadz dzambi." Walama ya'ti ba'da dzambi iku a'dhamu minadz dzambi. Dosa itu sudah hal berat di mata Allah Subhanahu wa taala. Makanya beberapa ulama mengatakan sajane ora ono dosa gede dosa cilik. Keberanian kita untuk melakukan dosa padahal kita yakin bahwa kita diawasi oleh Allah taala iku wis berat, Pak. Makanya walama ya'ti ba'da dzambi a'dhamu minadz dzambi. Sampeyan kudu ngerti dosa kuwi mana, Pak. Dosa kuwi brentek. Cara penyakit dosa iki kaya kencing manis. Ora tahu obah dhewe. Sampeyan nglakoni dosa apa misalnya A misalnya itu sampeyan padha kambek buka pintu dosa berikutnya. Walama ya'ti ba'da dzambi a'dhamu minadz dzambi. Dosa berikutnya pasti lebih berat daripada dosa yang kamu lakukan hari ini. Wa qillatu hayaika mimman 'alal yamini wa 'alal shimal wa anta 'alal dzambi a'dhamu minadz dzambi. Oto kletek iku wis masalah, Pak. Tapi ketika kamu tidak malu, ketika kamu melakukan itu semua padahal kamu tahu bahwa Allah mengutus 2 malaikat di samping kanan dan kiri kita, itu jauh lebih berat di mata Allah daripada dosa yang kita lakukan. Rasa tidak malu kita akan dosa yang kita lakukan itu jauh lebih berat daripada dosa yang kita lakukan. Wa fa'uka ala dzambi a'dhamu minadz dzambi. Ono gak wong bareng nglakoni maksiat isuke banggane gak karuan, mareme gak karuan. Artinya alhamdulillah, aku ini iso muni alhamdulillah. Alhamdulillah aku mambengi lho. Wah, kabeh kancaku kecekel aku gak kecekel dhewe. Bahagia kita karena kita berkesempatan melakukan maksiat. Misalnya dalu niki wonten apa lah misalnya tontonan apa misalnya sing jelas-jelas melanggar syariat Allah Subhanahu wa taala. Sing jelas awak dhewe kabeh yo seneng. Kok ana mareme ning ati, mareme awake dhewe iku a'dhamu minadz dzambi. Jauh lebih berat daripada dosa yang kita lakukan. Nonton tok wis masalah. Apa meneh marem itu jauh lebih bermasalah. Ya ana wa uznuka bidzambi idza fatahu a'dhamu minadz dzambi. Ono tontonan misalnya, ono tontonan apa misalnya, kemudian biduannya bagaimana, dilalah sepeda motor atau kendaraan sing wis mau siap nih isu untuk nonton itu mogok mau starter gak kena nelongso sebab gak sempat ngelakoni maksiat sing dilakoni kanca-kancane. Mergo dhek mek ndelok ning aputan-aputan kok biyuh kok muwene ya Allah kek nyapo pedaku malah ruwet iki. Gembos nyapo, bane bocor nyapo, sing nyebabi kamu gak sedo budal, kowe getuni kuwi tok. Ana maksiat sing ora sempat mau lakoni kok awakmu getun. Iku a'dhamu minadz dzambi. Itu jauh lebih berat daripada dosa yang pada akhirnya kamu lakukan. Wa khaufuka idza harakatir rih sitra babik. Dan ketakutan kita
Jadi dosa sak ngono bane aldi gak wedi blas. Tapi awake dhewe penak-penak ngopi ning omah. Kok moro-moro mendung peteng, dedet angin ora nyopo ora piye moro-moro nutup lawange awake dhewe sak banter-bantere. Kok malah duwe rasa wedi ning atine awake dhewe. Tanpa ngiktibar bahwa ini semua adalah peringatan dari Allah Subhanahu wa taala, a'dhamu minadz dzambi. Ini semua jauh lebih berat di mata Allah. Kok iso awake dhewe luwih wedi bledek, luwih wedi angin daripada siksane Allah Subhanahu wa taala yang sudah di depan mata karena banyaknya dosa kita. Lho artine mangane kula matur, dosa ya dosa tapi ojo sering-sering malaikat gregeten masalah itu. Lek gak duwe dosa blas ya gak bagus menungso gak duwe dosa blas iki piye. Oke, makane kula niku nggih kula wong NU nggih, wong NU niku wong santai. Gambar surga wong NU niku, gak patek gambar neraka. Wong NU niku enake padang tok. Wah wis didhawuhne. Kula kan sempat dugi niku delalah kula nembe dugi. Mas, sinten asmane jenengan Mas? Dalem? Oh, Mas Nur Hawa jenenge tok medeni wong. Nur Hakiki. Mas Nur Hakiki niku delalah matehai beberapa aulia di antaranya adalah Abi Yazid Al-Bustami. Nggih Mas nggih. Jenengan mau matehai nggih ta? Kula nggih nderek matehai. Nggih maksud nderek matehai jenengan niku lho. Makane kula kan wiridan tenan kok jenengan mboten matek siap. Kula niku nasib kula sami kalih tiang-tiang. Semakin dangu wiridane semakin gregesi awake. Tau padha ae awake dhewe iku. Me bedane iku anu. Bedane kuwi ya nasibe ya kok beda. Nasibe sama niku lek nglakoni salah gampang konangan, aku gak patek konangan. Ora tok asu. Abu Yazid Al-Bustami ini udah wahakan ahbib awliya Allah liyuhibbuk. Ini wong NU ini segawe ya wong NU. Ahbib awliya Allah liyuhibbuk. Pentingnya kita yang hanya seperti ini, amal gak duwe, kesalehan ya orang gambar ning raine awake dhewe. Wajah itu kan jelas gak wajah wong saleh lho. Wajah wong saleh kan ketok lho Pak. Wajah wong ikhlas, wajah wong wedi mek pangeran, wajah wong istiqomah ibadah kan ketok lah. Nek awake dhewe kan blas gak duwe. Wajah awake kan jan super sesat. Orang-orang penuh dosa kayak kita, orang-orang penuh kesalahan kayak kita. Ini yang paling penting kata Abi Yazid Al-Bustami, ahbib auliya Allah liyuhibbu. Kita ini harus membangun rasa cinta kita kepada para kekasih Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe kudu duwe rasa demen mbek wali-waline pangeran. Tujuannya liyuhibbuk, siapa tahu orang-orang atau beliau-beliau yang difatihai tadi siapa tahu kemudian mencintai kita. Moro-moro beliau-beliau demen be awake dhewe. Fa innallaha yanzuru ila qulubi awliyai. Mergo Allah Subhanahu wa taala itu selalu memantau pergerakan hati para kekasihnya. Fala'allahu ayyanzura ila ismik fi qalbi waliyyi fayaghfirullah. Siapa tahu ketika memantau hati para kekasihnya, tahu-tahu ada nama kita di sana. Mergo awake dhewe sering sowan, sering hadiah Fatihah, sering ziarah, sering dongakne. Siapa tahu nama kita ada di hati beliau, nyantol ning manahe beliau. Pasti pun pirsani kalian Allah Subhanahu wa taala, lan iku kabeh nyebabi dosane awake dhewe sing sakmene akeh di ngapura kanggo Allah Subhanahu wa taala. Ya muga-muga wis mek muga-muga tok ae. Tapi apapun menjadi baik itu penting. Apa meneh dadi wong tua. Kaya ngeten iki wis dadi wong tua. Makanya bagi teman-teman yang masih jomblo, apalagi sudah agak lumayan dan tidak laku-laku, saya ucapkan selamat. Baguslah. Karena potensi kamu selamat semakin tinggi. Wongnya nek wis duwe bojo, duwe anak, tanggung jawabnya gede. Sing apik pancen gak payu. Makanya jomblo-jomblo gak dongane muga-muga terus gak payu. Loh, dongane kok gak mau jawab amin ku piye? Kowe ora tau krungu Kanjeng Nabi tau dawuh. Hayyukum ba'dal mi'atain al-khafiful haf alladzi la ahla lahu wala walad. Umat Mbah Kanjeng Nabi sing paling apik setelah tahun 200 Hijriah, padahal saiki wis 1444. Berarti sudah 1244 tahun yang lalu Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam meninggalkan kita. Kanjeng Nabi dawuh sesuk sakbare 200 Hijriah, umat terbaik adalah orang-orang yang ringan beban.
al khafiful had, orang yang ringan beban, alladzi la ahlalahu wala walad, wong ringan beban iki wong gak duwe anak, gak duwe bojo, gak duwe anak, iku umat terbaik Mbah Kanjeng Nabi. Makanya sekali lagi teman-teman yang tidak ada potensi laku, saya ucapkan selamat. Bagus, tidak perlu kamu ubah itu, dan kamu tidak perlu dongo aneh-aneh. Lah, aku punya cerita, ono wali, itu nanti cerita, ono wali asmanya Ma'ruf Al-Karhi. Suatu ketika beliau ditanya, kenapa jenengan tidak pernah berdoa? Aku jadi pengen dulu, tapi ketika saya mengangkat tangan saya, pasti saya tarik lagi. Saya khawatir ketika saya berdoa, meminta sesuatu, ternyata Allah Subhanahu Wa Taala sudah menyiapkan yang lebih baik daripada apa yang saya minta. Lagi penting, makanya sapa jomblomu iki luwih apik tenan tinimbang awakmu. Payu wis ta lah, syukur ono ae, wis bagus. Syukur ono ae. Kalau wis kadung duwe anak ngene, wah bebannya luar biasa. Ku anfusakum wa ahlikum nar, Quran jelas, ku anfusakum wa ahlikum nar. Para orang tua, anak-anak sampean arep nakal model apa wae, kok sampai ono meleset mlebu neraka, sampean katut. Semua kebaikan anak-anak kita itu pasti pahalanya akan kembali ke kita. Begitu pula semua keburukan yang ia lakukan, pertama kali sing dihisab pangeran yang menjadi tanggung jawab itu jenengan sebagai wong tua. Ku anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nas wal hijar wa quduhan nas wal hijar. BBM bahan bakar menungso watu. Orang pertama bahan bakar ini kita menungso mbek watu-watu. Alaiha malaikatun ghiladun syidad, sing jogoi malaikate galak-galak tenan. So ngalah-ngalahi kasatinto galak tenan. Aku bangsa lemah gak jelas ngono kuwi. Bangsa anggere ngetuk berkat mesti ngono kuwi nasibe. Tapi kalau saya berkat mulai, tapi bangsa ini mau ngawi bangsa ini jangan ikhlas-ikhlas wong NU. Nah tenan kuwi berkat kok bahagia. Tenan, wong paling gak patah ikhlas nang NU yo wong sing tukang ngomong. Nggih, wong tukang ngomong ku wangel kon ikhlasnya. Iki ngene iki kok dikai berkat ora, mulai cek sangon iki ora ya mikir ya nek. Kadang-kadang makane kula aku tenang ae. Aku wis gak butuh, sementing utang kula ngono. Aku gak urusan ambek kuwi. Mboten lari kula cerita sik. Alaiha malaikatun ghiladun syidad. Malaikat-malaikat sing jaga neraka niki galak tenan. Galak tenan yo kasar tenan. Dipetung gak kena. Lah niki lho masalah. Ki awake dhewe wong Indonesia raja petung. Lah bahasa mlebu neraka Indonesia niku gak latih sampai ketertiban. Bingung tenan awake dhewe. Mergo nek wong-wong negara yang lain mungkin masuk neraka niku pancen wis siap. Lah wong Indonesia mlebu neraka niku toto-toto iso lolos mongko iso petung. Ternyata ngedepi malaikat belas kali dipetung. Perintah Allah Ta'ala tidak ia tepati. La yasunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Semua diperintahkan untuk nyiksa sapa enek seneng kono sapa sikat jak pitung belas gak tau gelem, istirahat yo gak enek. Makanya kita diwasiati oleh Allah Ta'ala, diperintahkan oleh Allah Ta'ala, pastikan anak-anak kita, keluarga kita, istri kita semuanya tidak ada yang masuk neraka. Tanggung jawab sapa? Tanggung jawab ada. Ojo amili ceritani malah amili. Beda sama itu gak ada urusan lebih neraka lebih sokok gak, tapi awal dia bertanggung jawab penuh anak-anak kita, jangan sampai ada yang masuk neraka. Itu tugas awal dia, ini gak dulu orang cukup disuwuk ini lu tenang. Makanya penting nonton itu. Makanya dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya masyarul muslimin, wong-wong Islam, man razaqallahu waladan fa'alaihi bita'dibihi wa ta'limi. Wong-wong sing do dianugerahi Allah Ta'ala, dititipi anak mbek pangeran, kabeh kok diparingi anak mbek pangeran, kewajibannya adalah mulangi adab, mulangi tata krama lan mulang ngaji. Kewajiban sampeyan mulangi adab, mulangi tata krama lan mulang ngaji. Ayo. Man adzaba wa man adzabahu wa 'allamahu razaqahullahu syafa'atah. Nek jenengan duwe kesempatan iso mulangi adab, dilalah anake panjenengan jenengan warai tata krama sing apik, jenengan warai ngaji sampai iso tenang, sampai dadi wong apik tenan, potensinya panjenengan benjing bakal ditulung sampai anak-anak panjenengan dengan rasane Allah Subhanahu wa taala. Lah pertanyaane saiki awake dhewe termasuk wong tua sing iso mulang anak apa? Awake dhewe termasuk wong tua sing iso ngekeki contoh anak apa? Lah itu gak paham ya, takut awakmu dhewe maca dhewe usah aneh-aneh. Lha kadang-kadang jadi bapak iya greget nih.
Le jamaah le kalau sajan lho lanjutkan buatan pengen jamaah Pak cah cilik sedang jalan ya. Padahal lisanul hal antaku min lisanil maqal. Apa yang kita lakukan itu jauh lebih mengena daripada apa yang kita bicarakan. Anak itu butuhnya contoh, bukan omongan. Itulah kenapa penting sekali menawi panjenengan kados kula nggih jenengan kula kan mboten iso nyonton anak api belas gak iso ngomongi anak api mono mboten saged mboten saged kula dhewe mboten gambar. Jadi nek misalnya anake awake dhewe ngeten nggih asobini kan amanatun inda walidayhi faqalbuhu at-tahir itu jawharatun nafisatun syadijah wa khaliyatun an kulli nafsin wa syura wa khaliyatun an kulli nafsin wa syura. Anak-anak kita yang masih kecil kados adik-adik niku sing cek playon niku atine cek musikan tapi mudah sekali terpengaruh, mudah sekali untuk dimasuki apapun, diwarnai apapun. Nek anggere jam 2 bengi takut melek ngelilir ndelok bapake tangi ning jeding nguyuh tok balik turu neng ya. Paham bahwa nguyuh saat durung itu adalah hal terbaik yang bisa dilakukan oleh seorang manusia. Kok ndelok misalnya dia tangi isu terus ndelok bapaknya tangi ibu tangi sing dicandak pertama kali HP sing digeragap di sini dewe kok HP yang masuk dalam otak dan pikirannya adalah berarti nyandak HP adalah ahamul muhimmat, barang yang paling penting yang dunia. Lah ketika kita contoh-contoh yang kita berikan seperti itu ya ngeri Pak. Makanya fa'in uwida al khaira wa ulima nasya'alihi. Kalau dia dibiasakan hal-hal yang baik, kemudian apa yang ia lihat, apa yang ia dengar adalah hal yang baik, dia akan tumbuh seperti itu. Wa sa'ida fid dunya wal akhirah. Dan insyaallah bocah sing ngoten niku insyaallah bakal bejo fid dunya wal akhirah. Tapi wa in uhmila ihmalal bahaim. Kok jenengan ngurus anak jenengan kaya jenengan ngurusi sapi, ngurusi kebo, ngurusi pedet, ngurusi wedhus, nggih. Lho pancen ngono bahasane. Wa in uhmila ihmalal bahaim. Artinya piye? Sing penting anakmu lemu, sing penting anakmu gede, sing penting anakmu aras. Itu pasti sapi ora. Jujur-jujuran ae. Saiki anakmu surup-surup mulai, kambe sapimu ket mulai isuk sampai surup wong temu sampean kupon dia takoki. Saya takoki sik saiki. Jadi bocah-bocah cilik-cilik ben ngerti, jane awakmu luwih penting dia awakmu ambil sapi. Pengen roh jane bapakmu. Bapak bapak ibu. Anak jenengan dolan mulai isuk sampai surup. Kambe sapi ini jenengan mulai isuk sampai surup wong temu sampean kupon dia pengen penasaran ulah susu ya. Hah? Nah, nggih. Tenanglah, pun tenang mawon. Jadi artinya kita ojo tersinggung. Nalika kitab ngomongnya dengan percontohan seperti itu. Wa in uhmila ihmalal bahaim. Karena memang ada beberapa orang tua yang menganggap bahwa kebo sapi jauh lebih penting daripada anak. Sama kudu ngerti kuwi. Artinya kitabnya gak menyinggung jelas. Kitabnya pancen muni ngono. Niki dawuh Imam Ghazali. Wa in uhmila ihmalal bahaim. Ya wis. Syaqiya wa halak. Syaqiya wa halak, pasti dia akan sial. Dia hanya menunggu untuk sial, baik fiddin wa dunya wal akhirah, baik urusan agama ning donya sampai tekan akhir. Dan itu semua dosanya wa gana wizru ala raqabatil qayyim wal wali alaihi. Ala raqabatil qayyim wal wali alaihi. Dan semua dosa yang ia lakukan itu juga ditanggung oleh siapapun yang bertanggung jawab. Maka kadang-kadang enek bocah itu pancen lahir tanpa orang tua. Artinya ketika dia tumbuh itu sudah tidak didampingi oleh orang tua, dan yang bertanggung jawab biasanya ya paman-pamane, biasanya ya mas-mase, bulik-bulike, bude-budene dan lain sebagainya. Baik wis bengi bae pun lah pun ngoten niku pokoke intine muga-muga anak-anak kabeh muga-muga dadi wong apik. Lan muga-muga awake dhewe ditakdir Allah taala iso nyontoni apik nang anak-anak ya awake dhewe. Mergo sholahul aba menika sababun li sholahil abna. Wong tua apik lah penyebab utama anak-anaknya apik. Jadi sampean ya ora usah aneh-aneh lho apate apik ya ora usah ndonga kebajut, opo pengen anake apik. Aneh-aneh sampean ya. Mergo sampean ngerti to, anak iku kaca benggolone wong tua ngarang wong. Anak iku kaca benggolone wong tua, makane mugi-mugi awake dhewe kabeh ditakdir dadi wong apik, lan muga-muga anak-anake awake dhewe ya ditakdir iso nerusne kaapian sing pun panjenengan lampahi sedaya. Kula kinten namung niku lah sing saged kula aturaken ngapunten Dit, ngapunten dhateng sedaya mawon. Kula pun tambah luwih. Ngapunten Kang Agung, akhiran walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih telah mendengarkan kajian dari Gus
Kautsar, semoga bermanfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.